hati-hati. Dek, meru nyampe gimana itu bener. Tapi sambil kecil. Bos. Bos. Woi, Weh. Bos, iki apik sapi. Ngene iki regane piro, Bos? 10 sapi. 10 sasi to, Bos. Aku tekok rego. Iki lho regane piro? Kok 10 sasi iki piye? Iki regane piro? Kono pase ngono piro, Bos? Ya karo rego bolong ngono ya to. Iso ora? Wis karo wis pawat 5. Mosok 45 ndak oleh kurang lho. Ya iki rego bolong